sak lajengipun iki mangke ingkang kita tenggo-tenggo wonten Mas Ahmed kalian kanca-kanca sesarengan kalian turungga jengki kusipun wonten ing dalu mriku kawula tansah dipun sengguyung dening Brigas Audio Profesional lan ugi Idola Audio lan ugi wonten SGJ wonten ketinggalan mriku wonten GB Audio wonten Mbah Mandor Gunung Bulu wonten ing dalu mriku ingkang paring sengguyung wonten dalipun Bapak Sugeng dalasan panjenipun Ibu Taci wonten ing dalu menika. Mbok pilih sumangga kranten samangke sageta boten ngantos jam 12 sampun paripurna monggo kita aturaken malih wonten turangga jengki Mas Amit dan juga kawan-kawan monggo turangga jengki. Ayo. Sapa iki? Lawange lo bos. Manut kancane.
sip. Ya iki ditoke siji-siji. Oh. Emang sekarang kalem tato. Karo siji iki sapa iki sijine. Hop. Ayo lo. Cah ganteng-ganteng yo. Tabu gaya. Yo, yo, yo. Kerajaan Banyuwangi, raina bengi, sing tau sepi. Lanang wadon gandeng-gandhi, nilangaken susahe ati. Lunggah ring pasir-pasiran, sembur-semburan rerinduan. Ambi mangan selonggoran, lanang wadon ubir-ubiran. Gandeng tangan ring pinggiran, Pinggir pinggir pesisir. pesisir, jarajakan, bisik-bisik semayanan, mantri janji urip bareng. Sir-siran api gandangan, gendeng asli
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi, kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong. Nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Andi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun. Benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged lot mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune oh alah iki menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek ade metune sak delu. Tapi akhirnya ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok to Ngeranti to, Pak? Mek Ngeranti to. Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna.
Ora, iki sarene sik sawal, sasine salikur Ya. sawal ya to. Ya. Aku nyuwun pangapura. Minal Ya, toh. aidin wal faizin. Mohon maaf lahir Lahir dan dan batin. batin. Aku Ya, nyuwun Mas karo Amit. penonton. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan Iki batin. mangene himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Mas Amit? Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik, siap. Karena apa? Karena Besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. sekolah betul. Dan gue mancing. Oh iya. Aku ya padha. Lah iya, Ngeterne anakku sekolah. nah ketoke pawei. Dari Kartini Iya. anakku besok. Wis mau tukane blakon karo surga. Sudah. Diatur nih satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Ngopi, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio Sedoyo. Lightingnya Brigan Idola, SGC dan GB Pro Audio. Wah, Mbak Muri sama tak temani ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, boleh, Karo Mbak boleh, Muri. boleh, boleh, boleh. Ayu ayu. Purwakaning pagut netro-tro. Kok gayane nyekel mic to, Loro? Oke, toh. Nadyan Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Nggih, ini Mbak Silvi. Kowe iki pas karo iki lho, pas booking ngangge iki. Kalbu babar pacar pinta sloka binaba. Sepisan hanjawa Kang Asto yo
Mandayu yang peringati kau yen sawono gelilan ono bakal tak pundhut rami Iki mau pomo aku diberi kesempatan waktu. Aku duet 10 lagu, Met. Karo Mbak Puri. Lagi mau pajak nih warung karaoke mau 10 lagu. kurang ajar. Weh, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Wektu, Cipta Budaya, muga-muga saya ngrembaka. Nggih to? Kula sak kanca namung gegojekan, melestarikan dan menghibur. Betul Nggih to? sekali, betul. Dene wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Inggih, Mas Sepindah Awet. malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna. Oke.